Su. Aku aja dipecot, ora melok. Sakit cinta, sakit rindu. Ora luwe jare. Betul kowe bener kandhamu Cahayu. Tak tunggu-tunggu ora liya wong sliramu. Rina wangi dadi impenku pani sumpah apa jalukmu Cahayu sok guyu. Lali anak, lali bocah. Lali wayah, lali peno. Rasane wong lagi gundrung, pilih dacan apa pilih Yang burung. burung tak terima gantung. Gantungnya neng kene cendek. Piye? Gantungnya neng kene cendek. Ya wis ndang lho. Iki Mbak Emi ndang, ayo cepet. Mama Ki Moci meng neng ndi to? Nis, Anis. Iki sitoke goleki Mama Ki Moci neng ndi? Ma, awas kena pajak. aku urung. Awas kena pajak. Pajeke lho. Malaria apa malaria? Kasino rasane sawitno ngarake guru. Numpak adukan lakune ngulon, wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Oh aduh bapak lah aduh piyong anakmu kaya wong gemblung kapan dikaparing pitulung iwak cuntut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Yo, sik mimi sik, Dong. Sik, malah mlayu. Yo, melok. Yo, kuat mandek kok. Ha, Luwih bedhe untung dari konsen sirahe ngeluh. Sakit cinta sakit rindu. Yen bengi ra bisa turu, yen aman ra doyo mangan, amarga ora betul. Seto, nyapa lo? Kosek to. Patas Sik dong. jam 12. Jadwale bare tengah 1. Oh, alah. Kuat tas janan iki mang aku. Yo, Kene lho Sus. piye? Mantan anyar ki ngos-ngosan. Aja kesusu. Ngombe. Pak Kong. Mantan anyar sumberono. Mantan anyar. Aku ki tenan. Aku ki. Iki mang apa? Patas. Mantan anyar. Oh, ndak iki mah lho. Patas banget. Kaya ngos lho. Mantan anyar dipatas mayo. Piye jajal? Ayo, Sapa mang jenenge? Vika. Ya Allah, Aku pecat ayo nak pecat. tak gawe. Tak pecat. Ora, aku gone Vika entuk loro. Apa? Alah, tekan Vika. Apa sing Bisi ngono? ono. Apa, Mbak? Pak Tes entuk loro ya apa tekan ono? Tekan. Cewek toh? Ora ngono. Nyapa kok Apa? Apa, Mbak? Daleman. Lek mau nyolong ngene sapa ya? Ora miyel. Tak kira surprise iki lek opo ngono.
bareng tak bedah Bu, aku leh surprise. Kok ngene sapa? Tone Vina Boyolangku kono. Lah tak bukai Alambo. isine apa? Apa? Yo nangge Sedeng dhewe. marah. Sedeng marah. Pas kok XXL. Ayo dibacot nih. Kurang ajar iki. Alambo. Betul kowe bener kandamu cah ayu. Tak nunggu-nunggu ora liya mung ramu. Rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu. Tak tunggu-tunggu. Lali anak lali desa. Lali waya lali petok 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 petok. Rasane wong lagi gendrung. Pilih bacot apa pilih Iya wurung. durung tak terima gantung. Mandek. Gantungnya yang serbet kencur sayang dek. Aku tak ceplokan. Aku lebih mati om. Ya. Maria apa merindu Satino kaya sawindu Awak merak Aku menguat Wong sabar mesti kelakon Wong sabar mesti kelakon Aduh batal aduh biyok anakmu. Kaya wong bingung kapan dikopare pitulung. Tak cucuk mlebu nek karung kebacut alias kaduk kendake sama